ora pangling Abimanyu nite jaran Kyai Pramugari dituntun karo Sumitra. Ya. Mbok menawa Wilugangga ora dadi sarana munduring Si Abimanyu. Sing tak angkah Sumitrane. Bocah kae tak patenane. Mengko yen Sumitra tekaning mati mbok menawa Abimanyu gelem mundur saka ing pabaratan. Sumitra, apuranen awakmu ngawong nggo ngger cah bagus anakku Sumitra. Saya manengah lampahing Sang Abimanyu nitih Kyai Pramugari dinuntun Kang Rayi nenggih Bambang Sumitra. Nalika semanten Sang Narpati Basukarna sigla nglepasaken Jembaring ing mengajab supados ngirigoda damel ajring Sang Abimanyu. Jembaring tumama dadaning Sang Sumitra butul prapteng malikat sumendhe wonten ing sukuning kuda Sang Sumitra pecah mapan wonten Tegal Kurkasitra. Sumitra, pabaratan persasat udan Jembaring nanging malah Kyai Pramugari mbok endhek ora mbok lakokake. Kowe ora mbudidaya endha saka lakuning Jembaring. Sumitra, yen pancen si adi wedi tekaning pati mundura Kyai Pramugari ora usah dadak mbok tuntut. Kyai Pramugari dimen mlaku dhewe nasak barisaning para sata Kurawa. Sumitra, kowe dijak guneman wong tuwa kok meneng wae. Sumitra, kowe nyepelekke Abimanyu. Sumitra, kowe mati. Sumitra, kowe mati adikku. Ora kira babar pisan yen ana Jemparing kang tumancep ana ing dadamu. Apuranen pun Kakang Sumitra, apuranen pun Kakang. Sapa mateni adine Abimanyu?
Munggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara Sang Abimanyu nasak barisan para sata Kurawa bubar mawuh tanpa kanten-kantenan. Pengawuking Kyai Pramugari nalika semanten blasah nganti kaya babatan pancing kuwandaning para prajurit alit-alit ingkang kepengkal ngaidak dening Kyai Pramugari Mulat Narwati ngawangga. Oh, ora mluput lan ora geseh karo gerangane Abimanyu. Duwe watak satriya ingkang kaya bapakne, ora wedi karo gegaman, ora wedi karo wadyabala. Malah ora iso dindakke kamurkanmu. Kowe ngamuk nggawa Kyai Pramugari titianmu bubar mawut para sata Kurawa. Akeh para prajurit cilik-cilik kang padha tekaning pati blasah kaya babatan pacing. Abimanyu anakku ngger cah bagus, kowe tak eman yo ngger, kowe aja maju. Abimanyu kowe mundur cah bagus. Abimanyu sing gedhe pangapura yen to awakmu ngawangga mentala karo titiamu Abimanyu Kyai Pramugari. Oh nadyan kowe sipating kudu nanging kowe banget nggone ngabekti kelawan Abimanyu. Kowe tekaning pati ana ing pabaratan Pramugari. Kowe ora mati jen, kowe tak bilani. Ayo amuk Abimanyu mung ijen, aku ora bakal wedi mungsuh sapa-sapa. Kurawa tak kon ketok kabeh. Ayo tandang ana pridaning Abimanyu. Yo. Vale. Yo, vale, todo Gelaring baris Wulan Tumanggal kok bubar ora karu-karuan.
Bareng tak sawang lon-lonan gelar baris wulan tumanggal. Lah kok dadi malih wujuding kaya dene roda. Lho, iki Cakra Biwa kowe ra dal. Bapa Penemban Sukalima wis dawuh yen to Kurawa kon ngalih gelaring baris. Lho, aduh. Aduh, Abimanyu kowe piye, Gen? Iya. Abimanyu anakku cah bagus. Kowe yen ngerti karo wakmu nggonku maring sasmita bola bali. Nganti aku mentala nyirnake anak-anakku Wilugangga Sumitra. Pamrihku supaya kowe kuwi mundur. Nanging kowe pancen pengawak waja, ora wedi karo sapa-sapa. Barisan mbok tasak. Kowe saiki ning tengah-tengah Cakra Biwa, Abimanyu. Aku trimo ora weruh kahananmu cah bagus. Ayo mukro, ayo kandang Abimanyu. Yo, tutup. Ayo semua ini. Gembol manyar-manyar duk neng jungkul wana jalan Sarasati wana. Ora licok ujaring wong daplok. Kowe ora ngerti yen to sejatine iki mau gelaring baris mung sinamuning samudana. Nganggo gelar baris wulan tumanggal. Bareng senopatine Pandhawa wis mlebu jroning wulan tumanggal ngalih dadi Cakra Biwa. Kaya roda ingkang ora bisa ditrobos dening sapa wae padha karo kowe Sarapati. Kurawa. Senopati saya mlebu jroning Cakra Biwa dirancap, diudani jemparing, diudani tumbak, diudani limes supaya tekaning pati, Nger. Oh. Ayo tunggale, ayo bareng kabeh udani jemparing.
kaya Pratima Kencana sumunar cahyane Sang Abimanyu nalika semanten kaya blereng kang samya ningali katingal baguse katingal cakrake Sang Abimanyu parandring mangke wataking putra Madukara datan mundur saking geguntur datan mendha saking pangarepa nadyan wis wuninga kinepung wakul binaya mangap madyaning gelar Cakrabaya parandring datan kendhat Sang Abimanyu tansah nguwuh-uwuh anantang dhateng Sangya Parasata Kurawa ayo Kurawa aja jiwe ngetih wedi mati tandang ana Abimanyu ayo maju aja mboko siji bareng mara legane atiku Amuk Suramrata Jayamrata ayo aja mung panah siji ayo krubuten Abimanyu leganing atiku aku ora bakal mundur sejangkal apa mbok anggap mung semene kekuatane Abimanyu ayo Kurawa amuk leganing atiku aku ora bakal mundur Abimanyu ora bakal wegah tanding karo Parasata Kurawa amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha ayo aku ora bakal wedi Siwa Duryudana tak enteni ning Tegal Kurukasetra ayo Siwa Karpa Marma sapa Senopati ingkang bakal mungsuh Abimanyu aku ora bakal wegah ayo amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha nganti kaya udan laku ning Jembaring ingkang sakawedatan diraos dening Sang Abimanyu panandene saya akeh laku ning Jembaring tumancep wonten ing angganing Sang Tanjunganom nadyan wis malirah saranduning hangga krana siniram mawirahipun piyambak parandene tasih katingal jejeg ngena jumeneng Sang Abimanyu sarwi nguwuh-uwuh amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha aja mung tekan semene kekuataning Kurawa ayo krubuten Abimanyu entekno pusakamu aku ora bakal wegah tanding karo Kurawa ayo amuk Kurawa ayo entekno gamanmu Abimanyu isih saguh nugel guluning Parasata Kurawa ayo amuk Kurawa
eling wis tatu arang kranjangan kaya landhak wujuding Sang Abimanyu. Brangkangan saliang uwuh-uwuh. Saya dangu ketelasan kegiatan. Wilamu ngalumpruk. Sawidatan kendhatanganipun tansah nantang dhateng Sang Para Kurawa. Marang ngebaki Tegal Kuru Kasitra. Nadyan kathah para wadyabala ingkang samya tingkem netrane kaya ora mentala nyumrupi Sang Abimanyu ya Sang Angka Wijaya. Ayo amuk Kurawa. Ayo aja mung tekan semene. Abimanyu sirnakna. Ayo amuk Kurawa. Aku durung mati. Abimanyu durung kalah. Ayo entekno gamanmu. Abimanyu durung kalah. Kurawa, ayo amuk Kurawa. Sumengklungen Sang Jayadrata nyumurupi kawontenanipun Sang Abimanyu ing batos kaya arsa lumajar angurungkepi kunarepane Sang Abimanyu ingkang tasih brangkangan ing cipta arsa anglunasi sesakiting Sang Abimanyu ing batos ngraosaken kados menapa raos ingkang dipun raosaken dening Sang Abimanyu mila sigra angunus wujuding tumbak den balangaken wani prapteng dadaning Sang Abimanyu nglumpruk wis ora obah Sang Angka Wijaya. Ora iso nglawat atumu arang kranjang kebak panah kaya ngono. Sapa sing arep iso urip? Ayo, kowe arep ngopo? Kowe saiki arep pamer bagusmu wis ora bagus. Wis tatu arang kranjang kaya ngono kowe mutar dening aku kowe Abimanyu saiki wis ora iso ngrusui sapa sing arep tapek. Putra Ngastina Sang Lesmana Mandra Kumara nalika semanten jingkrak nyumurupi Sang Abimanyu wis ngalumpruk tanpa daya kutah ludira sarandunging kanggo kebak jemparing parandening mangke tasih kapireng sumbaring Sang Abimanyu dewa dene sanes saking tutuking risang bagus parandri saking pusaka curiga agemanipun Sang Angka Wijaya nama Kyai Pulanggeni nalika semanten arkatak sigra ngunus curiga Sang Lesmana arsani gas janggane ngrisang bagus parandring mangke Kyai Pulanggeni lolos saking wrangka nancep jajaning putra Ngastina sirna margalayu geger Sang Para Kurawa.
Mati kowe saiki tunggal kulumung ora bakal iso piye-piye candhak niramu. Tunggal kulumung dina iki nglakon tati pancang apa? Mundur sangga para sata Kurawa nyumurupi kawontenanipun Sang Abimanyu Gya Biak. Gelar Cakra Byuha Londonan wis nilar Sang Bagus ingkang kutah Ludira. Nalika semanten sami alok Senopati Pandhawa gugur, Senopati Pandhawa gugur. Dadi gurawalan sangga para Panakawan.